Berulang. Rizky Muni. Iki ya. Aku rum didit sih. Ayo Pak Ora sakar tekaya sak ya. Ning sak karo kurungan itu. Agi, dhewe ora dhewe. Ado sithik kok. Wong ngene. Iki makanan iki. Makanan. Sing omah mana ya, Pak? Ini pleci lokal. Nyangkar tengah dong, kayak gini. Orang kayak ke tengah. Mau. Medul, gane. Kue. Burtok. 350 ribu. Maksudnya? Kalau ada kayak ketemu. Manuk itu? Manuk itu. Burtok. Berarti larang wadah ini. Iki pleci sing lokal Temanggung posisine arek kepengin do duwe cepet-cepetan gitu masalahe itu nanggon ngarep stasiun bekas stasiun sepur Pak Matahari ngono lho Matahari ya sepai Matahari agar ngarepe ana grobokan bakun sego jagung nangkono kuwe pletine. Nang arek rasa nang pletine ya akike iki sing duwe peti. Iki cukup 250 nek iki. Tapi nek sing peti dadi dadi singgung 350. Mabur. Hiburan to. Wow. Iki sing duwe iki sing dodol.